Lah terus balik kok. sesuk iki tahun anyar iki awake dhewe arep piye? Kita badhe kados pundi? Pamit nggih. Masih kemawon berkaca dari yang sudah ada, yang sudah dialami. Sesuk awake dhewe nek iso ki yo iso luwih apik le tetanggan, luwih apik le gotong royong, luwih apik le bangun keluarga, Potong le banget. kekeluargaan, luwih apik le momong anake. Mantap. Nggih, Sore. kita mangertos bilih sak menika Tumbuhannya juga ada. Kathah kedadosan-kedadosan ingkang nggih ngeri banget. Namung monggo wonten ing wulan ingkang enggal menika, benjang menika awak dhewe mensiasati rekodaya amrih awak dhewe le mlaku niku yo RT 7. iso wajar wae. Syukur iso luwih apik. Full banget.